aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Allah. Begini Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya ta. Ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan kowe iki mesti aku geding aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh. Bila streaming loh lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan Dek Niken. Ndak aku cedek sampean ki lho malah KSBB. KSBB apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh nyapa to. Sing wis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Dil ya iki. Dil, setuju ora iki? Ya ya. Aja gawa nendi-nendi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri ya toh. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umumane Jimating tilam sari sawang purnomo cahyamu sidik mantesi gumebyar gilar tejamu amimbuwi ceti cuwiri mantasaning para putri kundi sawangen pasuryane pun Kakang Yayi. Sinuwun Prabu Pandhu kenging menapa saben-saben paduka nyaket badan kula muhung ngrumpaka sastra asmara
lan endahing basa memanis sinuwun. Geneo takonmu kaya mangkono. Jer nyatane tresnaning Prabu Pandhu marang sliramu Kunti ngungkuli Gunung Mahameru. Kula mboten maiben. Bebasan boten keplok asta setunggal kepara taksih kaungkulan tresna kula. Aja menang-menangan. Gedhe aku tresnane, ageng kula gedhe aku. Nanging jer nyatanipun taksih ageng raos tresna miwah kasetyan kula, Yayi. Iki dudu perkara gedhen-gedhenan, nanging jenenge tresna kuwi rong pribadi kang wis dadi sak badan. Loro-lorone duweni ancasing urip lan gegayuhan kang padha. Kepara pun Kakang menehi rega kang luwih larang marang sira Yayi Kunti. Ya kanthi cara kang mangkono, tresna mau bakal kukuh bakuh ora gampang kapisah dening apa wae. Ngaturaken panuwun nanging sinuwun. Piye Kunti? Sampun ngantos paduka sinuwun nuruti drenging raos birahi. Kunti, kaya wis sak trepe lamun jejering priya lan wanita kudu kaya mangkono. Tur manehe, sapa wonge sing ora kagilut ing asmara lamun nyawang citramu wong ayu. Ibarat kaya widodari swarga kang ejawantah. Nanging sinuwun Prabu Pandhu, siang pantaraning dalu kula tansah menggalih lelakon kawuri. Lelakon kapungkur nuwun inggih. Lelakon kawuri nalika paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana beburon sato kewan wonten madyaning wana sinuwun. Nyata sayekta tanpa purba dening manungsa ya kalawan bejo kang sarta kaneng pati monggo wisa Purwa Madyosa Alas Mandala Sara. Tan samar pamoring suksma sinukmaya winah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu
hong pambukaning warana taralen saking liyep-layape ngaluyut pindha sating supena sumusuping rasa jati ya jagat ya dewa ya bathara aku wis mapan ana sak pengarepaning alas Mandalasara sedyaku ancasku aku bakal beburon satu kewan ana tengahing alas mbok menawa iki mengko ana satu kewan kang silweran ana sajroning alas Tarunana Windanana Prabu Pandhu ora bakal bali yen durung ngantuke wujuding satu kewan aku bakal mlebu manjing ora sajroning alas Mandalasara iki Jangan
hong ilahing Prabu Pandhu Dewayana kok kebangetan temen patrapmu kok kebangetan temen patrapmu marang sapadaning urip nalika aku salin sloga wujud kidang lan bakal cumbana kelawan garwaku aku malah kok prawasa yo lali den eling Prabu Pandhu Dewayana besok nalikane panjenengamu bakal saresmi kelawan garwamu ing kono bakal nyaketi pinulunging dewa cinupet yuswamu manjing yomaniloka Prabu Pandhu Dewayana Angudari tyasna riwut ruwete rawat wewadi wedi lamun kauningan wong mrengsang ambek ngumaladi tan wande binar diploko katurnan kang hambek juti wis yayo jombo eling-eling Pandhu wis ngojo nglalekake aja nganti kebondo ing pengangen-angen nanging sinuwun lelakon kapungkur sakniki kalian lelakon benjang menika tansah sesambungan banjur apa tandane kang sarta titikane Yayi Kunthi sinuwun sareng paduka saresmi nantukaken raos kabirahen kabrongot kridaning asmara dumateng kula nyatanipun babaring putra boten wujud manungsa lumrah nanging wujudipun bungkus mbok menawi menika sumpahipun Begawan Kimindama mila sinuwun anyarengi sintranging samirana kenging menapa kang putra sampun gangsal 12 taun kok dereng ngantuk pepadang tetep wujud bungkus sinuwun samirana kenging lahe nanging campuru ing Sintrang samirana kene
Sena karta mreh tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wong madya tentreming ati tamtu kena tinulado Kyasilir wulan dadari ngaglah sak gunung anakan nenggih menika wujudipun Dwipanggaya gajah Sena kang dadi arane senadyan mung sak gajah nanging mrabot busanane rinengga-rengga ing sesotya pinatik ing kumala ginuntrang-guntrang ing Mas Retna lamun kawuryan saking Mandrawa nyermomong kaya gumuk obong ora dupeh sipating gajah yekti beda kelawan gajah kang akeh-akeh beda kang dipangan beda ombenane beda kesenengane beda lagu lagak lagon lagiane beda adat lan kabiasaane yen bab pakanan lumrahe gajah mung suket lan polo kasimpar kayata melon garbis semangka lan sak panunggalane yen Gajah Sena pakanane ora beda dedaharaning manungsa Gajah Sena pakanane ora beda dedaharaning manungsa sarapan senengane soto ayam yen awan pakanane seger-segeran sing akeh duduhe sego sop jangan asem jangan bening yen pas pengen yo asem-asem ngluyu yen mangan sore pakanane bangsaning ogol-ogolan sethithik ning mareki kayata gethuk tiwul grontol gatot lan sak panunggalane omben-ombenane yo beda kaya gajah-gajah liyane yen gajah lumrah mung trima banyu biasa dicampuri tetes dedeg nyengko-nyengkani duduh krambil yen Gajah Sena ombenane tanpa beda unjukaning jalma manungsa tangi turu ombenane teh ginastel legi panas kentel wedang kopi yo arep wedang jahe yo gelem yen hawane adem anggur merah cap orang tua yo cocok Sadyan kesenengane ya beda karo gajah-gajah lumrah. Yen gajah-gajah lumrah yen wis dipakani wareg diombeni tuwuk, gloso ning wantilan, jerum ning eyup-eyupan. Yen Gajah Sena bubar mangan, bubar ngombe wareg, mangan wareg ngombe seger terus ngluyur. Esuk jalan-jalan. Rada awan sithik dolan, sore pedahan, yen bengi jagongan, yen bar bayaran mulih jagongan mampir ning guyangan. Sedyaning kayun Gajah Senarsa gugat marang dewa nyuwun swarganing pati. Dan sawetawis dangu cumlorot saking Tirgantara. Prabaning Bathara Narada mrepeki ungyaning Gajah Sena. Pragenjong Pak Wong Marudayang Gajah Sena ulun kang prapta.
duduk. Dewa-dewa sukata marang soring prang ngudani arum ngendan wing awiyat narada ngepalani punika pukulun Bathara Narada ingkang eja wantah amrepegi dhateng titah pun Gajah Sena. Lah dalah pragenjong pak pong waru dayang tinegara wong slere gence buntute acel kater. Ya Gajah Sena iya. Ing ripalunggan iki panjalukmu kepengin manjing kaswargan sejati bakal disembadani kelawan para dewa. Nuwun inggih Pukulun. Kula sampun boten betah urip dhateng jagat menika. Kula kepengin ingkal-ingkal manjing kaswargan sejati duh Pukulun Bathara Narada. Aja kuwatir Gajah Sena, aja kuwatir. Nanging kaswarganmu ora mapan ana ing kayangan kene. Lah lajeng dhateng pundi mapanipun Pukulun? Ngene ya Sena. Muduna ning Arcapada mapane ana ing alas Mandalasara. Ana tengahing alas ana wujuding bungkus. Lah bungkus mau anake Prabu Pandhu Dewayana ratu ing negara Ngastina lan Dewi Kunti Talibrata. Sing 15 taun bungkus mau durung bisa pecah. Mula yen to kowe Gajah Sena bisa mecah wujuding bungkus kuwi mau bakal dadi jalaran anggonmu manjing ana kaswargan jati Gajah Sena. Weh, dalah. Matur nuwun Pukulun, matur nuwun. Menawi mekaten kula nyuwun pamit badhe tumuju wonten ing alas Mandalasara Pukulun Bathara Narada. Duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri Gajah Sena. Manjinga ning alas Mandalasara. Golek ana papan kaswarganmu. Nyuwun pamit Pukulun. Ya. Sing ati-ati Gajah Sena. Bayu rene yo. Palukon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamor
wanter tinimbalanipun pukulun Bathara Narada utawi Bathara Kaneka putra hamejipun kula Bayu wonten wigatos punapa Kaget kowe ndak timbali. lho nggih Bayu Arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna rumentah sabda-sabda jengandika pukulun Bathara Kaneka putra Bagus. Iki mangkene Bathara Bayu. Ing ripalungguhan iki ana ing titah Ngarcapada ya kuwi Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewayana kelawan bojone utawa garwane si Kunti Talibrata duweni anak kang aneh-aneh wujute ora wujud manungsa lumrah nanging wujute jabang bungkus mau disetrake ana sajroning alas kang sinebut alas Mandalasara alas Mandalasara mau bungkus kang dadi anaking Pandhu Dewanata kelawan Kunti Talibrata katone senadyan ana sajroning bungkus nanging bayi utawa bocah sing ning jero bungkus mau gentur tapane manteng semedine mahanani kayangan gegering kayangan bebarengan kelawan wujuding gajah kang jenenge Gajah Sena ya Gajah Sena ngamuk punggung Suratamtaha Gajah Sena ngamuk punggung Suratamtaha kepengin njaluk swarganing pati. Lah aku dinuta kelawan pukulun Manikmaya ya pukulun Bathara Guru Kinen. Ngutus Gajah Sena mbok menawa nyirep kamurkaning Gajah Sena supaya ora ngamuk punggung, papane swargane ora ning kayangan nanging mapan ana madyaning wana Mandalasara. Lah iki mangkene aku perintah marang jeneng kita Bayu kados pundi bungkus kang ana sajroning alas Mandalasara mau sadurunge badar sejatining wujud sadurunge luar saka panandang jeneng sira Bayu dewaning angin kang luwih banter playumu disi ana playune Gajah Sena disi ana lakuning Gajah Sena lumebu ana wujuding bungkus paring ana sandangan kang becik paring ana sandangan kang apik pene ana aji kawijayan guna kasantikan karaben bungkus yen wis luar saka panandang kanton wis pantes bakal nemoni sudarmane Pandhulan Kunti mekaten pukulun pancen kowe mangkono lho nggih rawi tetela kados mekaten Bayu nyuwun pamit arsa jengkar tumurun wonten Marcapada paring busana kalian maringi wujuding aji kawijayan guna kasantikan tumrap umat ingkang teteki brata wonten alas Mandalasara wujudipun bungkus ya aja nganti kuciwani tetep ana dharmamu Bayu mangancur lakuning angin ukur agrane ngaraka sarweng janma kakon catan jiwa ukur agrane ngaraka pura kornita kagiri-giri bapak nedoli mati
nganjur aku ning angin gugur agraning harga buruh gurnita kagiri-giri tak disiki lakuning Gajah Sena iki wis mapan ana tengahing alas Mandalasara ana sak ngarepku iki wujuding jabang bungkus anake Pandhu kelawan Kunti yo pancen wis tinarbuka wahyaning mangsa kala jabang ana sajroning bungkusku duwe enggal weruh padhanging jagat sadurunge Gajah Sena tekan kene jabang ana sajroning bungkus luwih dhisik bakal tak rumpaka tak wenehi sandangan kareben yen wis keluar saka panandang jabang ana sajroning bungkus wis sawe goeng gati samapta ing diri katan ngawruhi kang tekane tanpa sangka leng-leng ramyaning kang sasangka kumanyar
ruming puri mangkin tanpa siring halap nekang omah mas ler muruping langit om takwan sarwa maneh om Ong ilahing skaring dawana langgeng tak kira jeneng sira wis bisa tata jalma bungkus aja kaget pun ulun kang merpeki unggihanira kowe kuwi bangsaning apa ulun iki dewa dewa kuwi apa? Dewa kuwi ya tan prabeda jeneng sira. Aku iki sapa? Sira kuwi manungsa. Manungsa kuwi apa? Umating Gusti. Gusti kuwi apa? Sesembahaning manungsa. Kowe kok kandha Gusti kuwi sesembahaning manungsa. Kuwi nganggo dasar apa? Nganggo wewaton apa? Ya. Ulun lan jeneng sira. Mono bisa dumadi merga saka dating Gusti kang murbeng dumadi. Titah kuwi duweni sesembahan ora ana liya kejaba Gusti kang nyiptakake jagat sak isine. Klebu aku lan kowe. Nanging kowe ngarani aku bungkus. Merga kowe durung weruh padang hawa, kowe durung weruh padanging srengenge. Srengenge kuwi apa? Kowe ora usah ndak wene ngerti, besok kowe bakale ngerti dhewe. Yen jeneng sira wis luar saka panandang iki. Kowe ngarani aku iki bungkus, lah banjur kowe kuwi sapa? Ulun iki Jawata. Wewise ulun Bathara Bayu kulup ing ripalungguhan iki jeneng sira bungkus bakal luar saka panandang jeneng ulun tanggung jawab marang kita sekabehane lan sadurunge pun ulun uga bakal paring prabot sandangan marang jeneng sira Jabang Bungkus ya ngestokake dawuhmu remna mripatmu sedakepno tanganmu ulun bakal miwiti paring busana marang jeneng kita Bungkus permara reh mangos wamya ngambrang ati karonaning kaswasih ring marga memalakung risang konto astrat mojo leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah
bumi samara mayanto lah ing kono to wau arsa busanani jabang bungkus nenggih yang Bathara Bayu apa to busanane nenggih pupuk mas rineka jaroting asem sumping sekar pudak sinumpet sengkang balimbar manggis kalung naga bondo kelat bau lan gelang condra kirana dodot poleng bang pintulu ingkang wujute ireng abang kuning lan putih nadyan mung sak busana beda kelawan busana liyane bubuk mas rineka jaroting asem jarot asem kuwi ngrawit alus mratelakake yen to si bungkus kalamun to wis luar panandange bebutene ngrawit kaya galing asem angel bakal digagapi sumping sekar pudak sinumpet kembang pudak kuwi gandane wangi tegese sang bungkus diwasane bakal bisa ngaromake bangsa lan negara sengkang balibar manggis wah manggis kang ana selagane yen ceploke 5 jero ya 5 yen ceploke 6 jero ya ana 6 mratandani sang bungkus njaba jerone padha lati pakarti nyawiji yen iya ya iya yen ora ya ora kalung naga bondo naga kuwi ratune ngula bondo tegese kekuatan besok dewasane jabang bungkus kekuatane ngungkuli ratune ngula kelat bau lan gelang Candra Kirana tegese rembulan kang bunter kepleng besok labuhing sang bungkus bisa madhangake pepetenging jagat ngagem dodot poleng bang bintulu ireng abang kuning kelawan putih iku minangka pralampita kanepsaning manungsa luamah amarah supiyah kang sarta mutmainnah tegese sang bungkus diwasane ora bakal kendhaleni nafsu nanging malah ngendhaleni nafsune purnane gati busana wis mapan marang papane dhewe-dhewe Ikro tandang risang bayu siwiri tungkul manembah anglir boyo kuntap prabot sandangan ustu memplek aning anggamu bungkus wayo
iki mengko ana wujuding Dwi Pangga utawa wujuding gajah sing jenenge Gajah Sena kang bakal ngluwari panandangmu saka jroning bungkus kene. Ulun bakal paring tetenger marang jeneng sira ya kuwi Raden Bratasena. Bratasena ya Bratasena saka tembung Brata lan Sena. Awit 15 taun suwene anggon mulaku Brata ana jroning bungkus bakal paripurna kanthi lantaran gajah sing sinebut Gajah Sena. Ulun uga paring tetenger Raden Bima. Raden Bima tegese tekad sing kuat. Tekad sing kuat ya. Wis ya ngger cukup pasatemon kita kelawan ulun. Kene iki mengko bakal ana lelakon kang gegirisi kowe tumandanga. Ya ing kono dalanmu bisa luar saka panandangmu. Ulun tanggung jawab sekabehane Bratasena. Tak jangkung saka ngantariksa. Gedhukna sikilmu. Kelawan meminta mring Yang Maha Agung muga-muga kalih sing sambikala Bratasena ya Raden Bima. Dalah iki ana bungkus sing wujuding gegilane gereng-gereng mawa prebawangin. Mbok menawa iki sing dikarepake kelawan para dewa anggone dadi jalaran aku mlebu ana kaswargan sejati. Yo aja nyalake Gajah Sena. Aku mung trima netepi wajib. Tak pecahe bungkus iki.
kencana tinujeb gading kang sadepa dawane risang bungkus Gya binanting wonten ing watu gilang sigra pecah risang bungkus pecahing bungkus sesarengan kelawan medaling jabang kang gagah prakoso klewo kaya golek kencana mati we bungkus Bundala edan tenanan agah tenan kowe lem gedhemu gedhe sulapan ayo tandingono Gajah Senom damput lagi lahir wis bisa miso ya. Pauta ndon yuda perang pupuh ing antaraning Raden Bratasena kaliyan Gajah Sena. Gayeng perange nganti gapite copot. Sikra tandang risang Bima Yodyan Bratasena ngetok karosan mewah kadigdayan. Dasare wis nglakoni tapa brata 15 taun suwene.
Mula datan mokal karusan lan kadik dayane prasasat kaya pitung gajah. Den pideng Gajah Sena ora bisa mobah, ora bisa musik. Anane mung pasrah sumarah marang Gusti kang Maha Wasih. Saklugune Gajah Sena muhung golek dalaning pati amrih saged manjing ana kasuwargan jati. Noyah nayuh Baskara titi mangsa gya sineblak risang Gajah Sena. Ana kaelokaning jagat Gajah Sena datan tumeka ing pati nanging ragane manjing dadi siji ana ing Dyan Bratasena. Gadhengira Gajah Sena kekalih ingkang winastan Gading Pancanaka. Tumemplek ana astane Sang Bima. Arayang Yayi Kunthi, kula wonten dawuh tinimbalan pangeran. putrane awake dhewe sakloron wis diwasa. Sang Bima ya Dyan Bratasena. Tak pepuja lan tak pepuji bisa dadi taruna ngungkuli bapa. Miguna tumrap bangsa lan negara. Satemah bisa dadi dalan nyuwargake sudarmane. Nuwun inggih pangeran. Panci gingsir gumanti. Wektu nglerek lumaku dina ganti sasi, sasi ganti taun. Para Pandhawa kang wis ngancik dewasa. Risang Puntadewa ya dwija kangka. Bratasena Permadi dalasa kembaran Pinten lan Tansen. Nanging kuciwane Kang Rama Prabu Pandhu Dewayana mboten dangu gesangipun. Nalika semana Prabu Pandhu sampun seda kondur marang purbaning Gusti awit kena walating wujudipun kidang ingkang den pejahi duk rumuhun. Amungkeng garwa Dewi Kunthi Talibrata ingkang nutukaken anggula wentah para putra Pandhalima. Gantya Winursita saksedaning Prabu Pandhu negara Ngastina ketingal komplang. Para Kurawa lumantar patih Sengkuni ngungkih sewu sarana nyirnakaken para Pandhawa supados negara Ngastina saged den kukui.
Paman Sengguni. Adya turut miturut Hanut sumarah mring Gusti dene Siti Myang Utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinerepan mring prabdi Paman Haryo Sengguni paman kula wonten dawuh nggih anggir Jaka Pitana animbali kula pun Patih Sengguni dina iki ibarate para Pandhawa ibarate iwak sampun kecemplung wuwu tangeh bisane mlayu paman lho liripun kados pundi nggih Pandhawa sampun mapan wonten ing bale Sigala-gala nggih bale Pramanakati rancangan menika saged lumampah kanthi mulus badhe kados pundi kemawon Jaka Pitana barepe Kurawa ora bisa ngrasake mangan gayer ngombe seger turu angler yen Pandhawa isih meger-meger urip negara Ngastina kudu kula regem dadi duweking para Kurawa paman inggih ngeri inggih sampeyan ampun kuwatir nek sampeyan badhe ngregem lan wasani negara Ngastina paton ana Patih Sengguni beres-beres kula niki maha pangreka daya ngaten kok duwe kepinginan apa wae kok duwe gegayuhan apa wae pokok menenek Sengguni niku bakale berhasil ngaten bakale mening seklining pokoke kula kepengin Pandhawa mati nggih gampil bale Sigala-gala nggih bale Pramanakati papan sing digawe turu para Pandhawa niku sing ngrancang kula damel saking kayu-kayu ingkang sampun gapuk utawi rapuh sing sipate kayu wau gampang kobong ngaten mangke nek sampun tengah wengi para Pandhawa sampun turu kepati bale Sigala-gala dipun obong ngaten Pandhawa mesti bakal mati kobong ana sajroning bale menika ya matur nuwun Paman Sengguni nggih sama-sama niki mengke kula menapa sampeyan sing ngobong wujuding bale Sigala-gala paman lho mengke riyen ampun kesusu mengke ndak kesluru temahane kliru ngaten sedaya menika kedah dipun petung kanthi jangkep
diteliti kanthi permati tekan jroning ati, digagas nganti kandas tulusing tias, dikonto kanthi cetha nganti jroning nala. Babakan iki ora kena kemrungsung nggih Jaka Pitana. Lah lajeng kados pundi? Niki mengke ampun ngantos kula menapa jenengan ingkang tumindak. Menawi kula menapa jenengan ingkang tumindak nek konangan karo aparating negara saged kotor asma paduka kalian kula Patih Sengguni. Lajeng kersanipun Duit sakniki niku kuwasa, ngaten. Sampeyan wani napa mboten ngetokke duit kanggo ngongkon wong supaya ngobong bali sigala-gala. Kenging winastan nabok nyilih tangan, wani napa mboten entek wedine kari wanine paman. Pinten kula kedah ngetokke biaya, nyawane Pandhawa niku larang ngaten. Cara duit sakniki per gundul niku digawe 5 yuta. 5 yuta ping 5 tegese 20 yuta ngaten. Wani mboten ngetokke 20 yuta kanggo mateni para Pandhawa. Wantun napa mboten? Kecil no 20 yuta iki duit apa? 20 yuta ramene kaya ngene mosok ora wani. wantun mawon. Wantun. Wani. Mengke kula badhe transfer mawon. Oh nggih. Tenan iki kula mboten jaluk lho. Oh, mboten, niki sampun dados gegayuhan lan ancasing Jaka Pitana supaya Pandhawa bisa mati. Nggih, nggih, nggih. Banjur kapan ngobonge bali sigala-gala? Tenang. Sampeyan nunggu kemawon leyeh-leyeh lungguh jigrang karo ngopi. Karo ngopi, kopi mana kopi? Kula bingung wau sore. Enten napa, Paman? Arep nguyuh kok banyune entek, Akhirnya kula daduk-dadukne tembok ngoten. Sampeyan teni mawon. Benjing-enjing barengi jago kluruk. Pandhawa kudu wis mati, Paman. Nggih. Kula bidal nggih nyumanggaaken, Paman. Pandhawa mati, Kurupati bisa dadi ratu, Ngastina regem para Kurawa. Nggih, nggih. Wong penak ira kaya Patih Sengguni ya. Modal abab wae wis entuk 20 yuta. Kari golek pembunuh bayaran kanggo nyernake para Pandhawa. Duit 20 yuta ki ora sithik, Duit 20 yuta nggo ngondol wis bayo. Recek. Ya. Lah.
bunuh bayaran iki. Hei. Wayun Sang Yak Centragara rupa mangeses kadyangin pang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satulu mayu mangungsi Hagyak kakudo kang jaga bumi Puruncana wah wonten tinimbalan ingkang adhawuh Raden Patih Arya Sengkunim
Kowe isih eling karo aku to? Inggih. Panjenengan sing gawene menehi pedamelan kalian kula menehi job Dateng purun jana. Bagus. Kowe apa isih dadi pembunuh bayaran? Nggih, tasih lakar nggih namung niku pedamelan kula. 1 pembunuh bayaran, 2 germo. Anen. Ya apik. Ki ana proyek kanggo kowe Puruncana. Proyek napa? Proyek pembunuhan, ngono. Proyek pembunuhan atau proyek ngobong omah? Sing dipun obong omahe sinten? Aja banter-banter iki wewadi cara basa saiki rahasia ngono. Nggih, nyuwun ngapunten. Gaweanmu dina iki ora abot, gaweanmu enteng nganggo banget yen adat lupia. Saben kowe ndak kongkon mateni musuhe Patih Sengkuni, Ning yen iki kowe mung tak kongkon ngobong wujude bale sing jenenge Bale Sigala-gala homestay Bale Gala-gala ngono. Bale Sigala-gala, utawa jenenge Bale Pramanakati. Perkara sing ning jerone bale sapa kowe ora perlu ngerti, merga kuwi urusanku. Sing penting kowe mangkat ngobong bale nek nganti konangan karo aparating negara aja pisan-pisan nyenggol jenenge Patih Sengkuni. Nek kowe nganti nyenggol jenengku, aku nganti diceluk karo aparating negara, nyawamu dhewe sing bakal ilang. Inggih, ngestaken dawuh. Saiki kanggo perkara ngobong bale kowe iki njaluk bayaran pira? Jujur ngobong bale lho, ora tambah MC campur sari lho ya. Ngobong bale kowe njaluk bayaran pira? Punta mriku, kula niku nek kalih jenengan pun langganan saikhlase katen. Kowe iki ora nek ora ngarani nek kurang ora apa-apa, nek kakean iki lho. Lah kowe iki nek kurang 5.000 bengok-bengok, nek kakean cangkemmu meneng ae raimu. Pun sak paring jenengan, Tenan. Oke. Iki enek duit nggur karo 0,5 yuta, piye ya? Iki danane mepet jalan ora karo 0,5 yuta. Niku kakean. Lho, apike Patih Sengkuni iki ngene iki, nek ngekeki karo wong iki ngene iki sak-sok, ngono. Sok ngekeki ya sok ora, ngono. Nek wis rampung gaweanmu tak ora kitang 500.000 tak tambahi kowe. Nggih, ngestaken dawuh. Ngerti? Matur nuwun Raden Patih sampun paring pedamelan dhateng kula pun Puruncana. Ya. Nek nganti konangan yen aku sing ngongkon tak deplok cengelmu. Nggih, ampun kuwatir Raden Patih. Budal dina iki Puruncana. Nuwun pamit. Ho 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 ho. Budal. Biar.
Monggo wakilipun kadang kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dhateng Bibi Kunti Talibrata. Mangkono kulup. Ndak tampa karya suka renaning penggalih. Ya ngene iki to, Ngger. Ngetokke yen raket leh padha paseduluran. Yen bisa pancene Pandhawa lan Kurawa aja nganti ana jurang ing pamisah. Karana ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung kerukunan. Rak ya ngono to Patih Sengguni. Sengguni. Nggih. Kowe iki jane ndeloki aku kowe ngopo to jane? Wis padha tuweke iki mbok ya sing rumangsa tuwekan nek isih gauri, ha? Bibi Kunti, Jaka Pitana piye? saksampunipun panjenengan Bibi Kunti lan para Pandhawa nyekseni rerenggan kabudayan mirsani sedaya gebrakan kesenian. Monggo kula aturi jenak pinarak wonten ing bali sigala-gala mriki. Papan ingkang damel raketing kadang-kadang Kurawa lan para Pandhawa sampun kula samaptakaken dedhaharan miwah unjukan ingkang werni-werni. Lakar kados mekaten. Mangke panjenengan kalian Pandhawa kantun milah-milah kang sarta milih-milih pundi ingkang condong sajroning raos. Badhe dahar masakan Jawa kelakon. Kepengin masakan ala Cina nggih kasembadan. Masakan Cina. Lho nggih. Contone apa no? Kados to angsiu udang, kulu udang, bistik udang, wonten suwike goreng, suwike kecap, suwike kuah tauco. Ugi wonten angsiu suwike, koloke nggih wonten, kepak keci, jake keyu nggih wonten. Ugi dipun cawisi puyung hei, lome wonten, casawi nggih wonten. Ngersakaken bistik ayam, capce nggih wonten, bihun kuah wonten, udang goreng nggih wonten. Wonten malih kambing guling, didih goreng, dendeng celeng, babi kecap. Monggo. Kula aturi ngerahapi Bibi Kunti. Sedaya sampun cemawis menawi 5 gerobak mawon wonten. Monggo kula aturi ngerahapi Kanjeng Bibi. Alugon lakuning lekas. Bukit tolinuk tinggi tungkat-tungkat dereng amomor. Monggo. Wangun manah rahayu. Hayu ana panakolong Gumolong panat dukara. Gumolong manat dukara. Dawuh piwelenge ramamu Pandhu Dewanata tansah gondelana yonang. Dawuh pangendikane ramamu eling-elingen aja lali marang kaprayitnan. Wong kang disubya-subya dedaharan lan unjukan kuwi mangsa kala lena kaprayitnan lair lan batine. Suwike kecap ya apa? Wis rasa rena-rena. Adate terong ya wis terong, adate tewel wis tewel. Dendeng celeng niku napa Ibu? Wis ora usah njupuk. Dipangan sing doyan. Ramamu ora leren yen meling ning kowe-kowe kabeh. Aja turu sore kaki yen ana tembang ngono kae. Merga manut agama kang pungkasan ngandharake panyuwun-panyuwunan kicok kala mangsa dikabulake yen tanggone nyuwun ngenteni sepining kahanan. Sidhem kayon wong-wong padha kepati nendra wekasane banjur DP brangkangan nyuwunaning kersaning sing kuwasa welinge ramamu ki kaya ngono kuwi.
dongane supaya slamet pinaringan slamet kuwi piye Kanjeng Ibu aku kandhanono sira kama salah ingsun kama dadi aja ganggu gawe tedak turun adam yen ora kepengin kena siku dendaning Gusti duh yang maha gesang sejati kawula nyuwun wilujeng ucap kang ana jabaning bale sigala-gala Rekyanapati Arya Sengkunik ya paring sasmita dhateng Sang Puruncana kinen ngobong wujuding bale sigala-gala abor mawa dahana murup denuncalaken ponang bale kobar babal tanggap Sang Bimasena apa edan obong balene Kurawa edan-edanan slametno kadang-kadangmu para Pandhawa Yonang penipu tinggalen kene karepen dipangan geni bakune kadang-kadangmu Pandhawa padha slamet Bratasena aja kandha sing ora-ora gondelana rambutku sing kenceng lak lompatane geni iki Sor. Ayo Cik sore. Tak bayar ayo 3 kali. Mari kita bersulang. Ayo, Sor. Ayo ombenan sirup aja lanang pura.
Ayo, Cik Sore. Tak bayar. Dursasana kula wonten dawuh man. Puruncana mendemen yae. Yen ora sisan pateni so mbebayani kurang-kurang bejane bisa katut elek jenenge Kurawa. Lajeng ngersanipun mumpung Puruncana kahanane lena candhan cemplungna geni murup sendika dawuh man. Ayo Cik Sore tak bayar ayo wani-wan ayo aduh gandul niki penak wis gandul rasane nggo turu angler putar we endo mati Kurawa menang. Nuswantara